Janjane kene pamane bar limbukan ngono kula pun nembang kathah Pak Dalang kula tak wangsul kemawon tak leren mergo sesuk badhe bajutan melih ora apa-apa ning setun tresnane karo Dalang Cahya Kuntadi bektine karo keluarga besar Merkur lan ugi tresnanipun dumateng Sutresna Budaya Kota Madiun mila nadyanto meh jam 3 Bu Niken Salindri tetep jenak pinarak ning kene lho ngono Bu Niken kalane dadi ibu oh iya nggih. Sik ben leren dhisik wit sore ingkang dereng nembang menika bojo kula Ibu Sukesi Rahayu. Iki sangu poso Bu Kesi sampean mang nembang malah nggen gara-gara niki santai merdika yen limbukan isih kebarung bintang tamu akeh gojekane sok-sok lagu-lagune mung sithik. Sakmenika monggo Bu Kesi menika kula caosi wekdal wong nyatane penggemar jenengan nggih tasih kathah ingkang dipun wadahi wonten paguyuban Caksi Lover menika wah temenanan. Tebih saking Kediri nusul Nadia niku saking Ngawi nggih do nusul matur nuwun jan kaya ngono kuwi. Bu Kesi geng dalu Bu Kesi assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Mas Petro. Kados pundi mirsani para pamirsa ing laladan Kota Madiun Bu Kesi. Wah, menawi teng Madiun ngene iki kula pun mboten saged alok napa-napa. Pancen saestu pamirsa utawi penonton Madiun menika senes namung penonton biasa. Senes penonton wayang biasa namun adalah penikmat wayang dan cerita yang luar biasa. Terbukti dalu niki ngantos jam kalih penonton tasih kuatah sanget. Pramila matur nuwun nggih Bapak Ibu ingkang sampun nenggoni Pak Cahya Kuntadi dalu niki. Kuwi ibuke lho sing kudunge apa biru ndok bebek iki setiap Madangkara rene mesti teko kuwi. Lah iki. Ya sak rombongan karo ibu-ibu kuwi lho. Sak rombongan kuwi kaya ngono. Wah iki wis arep narik sangu ning pinggir kene iki. Ento njaluk sangu watone gelem tak lone dadi setelika. Ayo. Ayo, mugi-mugi sehat selalu panjang umur nggih Bu nggih. Nggih. Tansah pinaringan berkah saking Allah taala. Nggih. Nembang napa Bu Kesi? Sing klasik mawon, santai mawon. Oh nggih. Nggih. Klasik. Nggih. Sinom Parijoto. Nah. Ning jane niki wau enten anak kula Caksi Lover ingkang nembe ulang tahun. Nyuwun gending antaranipun Sri Huning Mustika Tuban Sesideman mungkin kersane anak-anak kula. Oh, beres. Kula tak sinom Parijoto mawon. Nggih, nggih. Ingkang nembe ambal warsa mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswa, sehat walafiat, murah rejeki lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Sinom Parijoto dening Ibu Sukesi Rahayu, waranggana yang pernah viral pada abadnya. Alias sinden jahiliyah. Mboten ding, mboten. Sutresnane tasih kathah, ibu-ibu niku tasih tresna kalih Bu Kesi nggih to Bu, Bapak Ibu sedaya. Oh. Tur Bu Kesi iki umure saya tambah, rumah saku malah saya ayu, saya enom, saya cantik niku saestu. Lek mboten saya ayu, mboten cantik, mokal kula menika njur tresna terus setia kalih Bu Kesi mokal. Apa ya ta Bu? Hah? Tambah ayu ta Bu? Pak Cahya pancen wedi kalih kula. Lek wedi kalih kula Bu, saestu menika Pak Sebabe Cahya. apa kok wedi? Wedi no, mengke mergane lek napa nggih? Nakal ngoten niku nggih. Niku mengke mboten kula angsali tumbas rokok. Lah dene kalahe mung kalih rokok niku Pak Cahya menika. Ngoten niku. Lek mboten ngerokok pun bingung dhek. Wong wedok ayu saged dikipatke ning lek rokok wah mboten saged ngipataken Bu. Nggih. Mula sampean bejo lho, lek aku nganti kecanduan karo wong wedok, kecanduan karo main, kecanduan karo mendem niku bahaya. Yen mung ngrokok ora apa-apa. Tur rokok niku mboten bahaya. Wong ngrokok pol-pole lara utawa sakite lek mung paru-paru. Ning lek ora ngrokok, kuwi larane malah rupa-rupa niku malah. Ngoten niku. Mangga Bu Kesi sinomipun Parijoto katur dumateng sagung para sepuh, adi sepuh lan ugi salam kurmat bekti dumateng budayawan senior ing laladan Madiun Abahe Haji Muhammad Syakirun. Mangga Bu.
sawung rana sahabate lan salate zakat matur sembah nuwun Bu Sukesi Rahayu. Pamundhut saka Mbah No Kulit Truk mau ngersakake ya kuwi pepeling diaturake luwih dhisik. Ya. Karo nggih ngiseni iki sing bernapaskan religi. Mergo awake dhewe arep ngadepi wulan Ramadan. Kaya ngono. Bawanipun kula nyuwun pambiyantu swanten kakung dumateng Raka Mas Muhammad Taslim. Ya. Monggo bawanipun Mas Taslim diaturaken dumateng Mbah No Kulit sumrambahipun sagung para sutresna budaya ing tasih kepareng wungon wonten lokasi lan ugi kepareng mirsani lumantar streaming Kuntadi Channel kalian Niken Salindri Family. Wah ya. Monggo Mas Taslim. Wasitati saking prawinasis ngelingono wong urip ing donya
alasan mung mampir ngombe ugi kulaturaken dumateng Bapak Marsana Pilang Kenceng Madiun ingkang dalu menika taksih monitor Kuntadi Channel saben-saben kula sak kanca pentas mesti kepareng mirsani. Iya. Matur nuwun sugeng mirsani sugeng lenggah Pak Marsana Pilang Kenceng. Ya boleh. Monggo Mas Taslim. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakarti kang luhur nano ngadohken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bekjon donya matur sembah nuwun. Monggo kalajengaken pepiling karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Dados.
Oh. Nduk Niken ya nduk. Sampeyan isih dinteni karo penggemarmu sing semono akeh. Pancen iso dadi daya pikat kok Niken iki tenan. Sesuk ya sik tanggapan sampean. Puasa, Pak. Maksudnya? Puasa tanggapan, Mas. Kalau benjing libur. Libur. Pertengahan puasa tanggapan. Tanggapan poso sik tanggapan nah. Nggih. Masyaallah, nduk. Lagi ketrima nganti kaya ngono ki mula aja lali tansah bersyukur ya karo Gusti ingkang nyipta jagat. Lek sinden sing apik ki pirang-pirang, suarane becik ki pirang-pirang, sing ayu ya akeh. Ning sing ketrima ditresnani karo sing gelar jagat kaya sampeyan iki langka nduk tenan. Mula ya Alhamdulillah. Tenan awake dijaga tenan. Nggih. Aja lemu-lemu ya. Niki pun sudah lho, Pak. Pun sudah to. Nggih. Dewi nganane pas kepanggih jenengan kan 68,5. Heeh. Terus saiki saniki 68,3. Sudah, Pak, punan. Wong sudah komane. Ha iya. Ra apa-apa, Nduk, ra apa-apa. Lek kanggoku wong wedok iki luwih becik kelemon timbangane kekurunan. Wong lanang sakniki niku sing digoleki malah sing gemoy-gemoy kados kula lho, Pak. Bapak ya ngono kuwi. Mbokmu anggere lekas kuru, ayo mangan sing akeh. Ngono kuwi. Iya, temangi kok. Nggih, apik-apik pancen kaya ngono. Nek disawangke ketok seger lho, Pak. Ah iya, seger. Ora kaya wong tipes. Ah iya, ngono kuwi. Terus wong lemu iki cara prau tumpake ra iso uling, wis tenan ngono. Ngono, Pak. Makane niki Mbak Umi niki kan kekurusen to. Niki kula ajari punan resep-resepe biar gendut. Makane niki kan malah rada lemu titik to niki, Pak. Kuwi mangan akeh ra iso lemu. Mergo pikirane panggang mikir cah lanang ae. Lah iya. Ah iya hubungan tanpa status. Ayo ngono kuwi. Oh, HTS. HTS ya, Nduk. Aku ora ngerti cah-cah saiki. Coba jumenengan to, Nduk, Ken santai wae tenan. Ben piyayi-piyayi iki do preso lek Niken ora mung nembang cara kekinian ya cara sing rada lawas-lawas ki ya iso. Wong mangkati asine mbiyen lek sampean ning panggung pertama lho ya nyinden to mbiyen. Nggih. Ha iya cilikamu kaya ngono. Ipel-ipel mau bunder seser mbiyen. Ha iya. Saiki iso modot dadi semono. Tur ora ngira iso dadi piyayi. Wah, tenan sing tresnani kaya ngono. Lakune bapak ibumu sateman nyembuh karo sampean dadi wong hebat sing tresnani pirang-pirang ya. Alhamdulillah. Kok aja kesusu rabi lho kan. Mboten, Pak. Biasane bintang lek kesusu rabi dirabi karo wong penggemare do suda kuwi engko.
Pak. Aman ya? Nggih, aman. Aman. Piye kira-kira isih kelingan apa ora yen ngaturake tembange karyane Mbahmu Sukron Suwanda? Napa? Mau ana sing ulang tahun ngersakake ya kuwi Sri Huning mau. Nggih. Isih kelingan. Tasik. Alhamdulillah. Coba kaya apa? Sak bawane oke? Nggih. Oke, coba. Niken Salindri. Bawane yen ra kleru Asmarandana, coba diaturake sing kanthi apik, kanthi becik. Coba. Ngono lho. Angger bintang tamune Niken iki kamera iso ting truwentel semono akeh. Kuwi iki sak seten iso enek 12 kamera lho, kaya ngono. 15, Pak. 15 malah. Niku saking Sragen. Bener kok Sragen kuwi, kiai kuwi nggih. Gurune Niken Terasa. Guru. Ah iya nggih matur nuwun katresnanipun. Kuwi pancen tresna karo budaya lek hasile pira to kan ngono kuwi. Pancen ya tresna. Nggih. Yo dibawani, ayo. Putri Kangsu Lestieng warni Sone bapak piye kan? Sone bapak. Sone. Estu niki apik Pak. Sound system lho. Nggih. Apa iya? Niki to Pak. Sing didamel sakniki niki to. Iya, iki sing ning jero sone bapak iki. Menggelegar. Menggelegar ya. Nggih. Ah iya. Oh, niki nggene jenengan piyambak. Oh iya. Iki nggenku kabeh lek adol sawahe mbokmu mbiyen iki. Lah iya gene sampean sik eling karo perjuanganku. Heeh lho. Son sistem son dalem iki kiri kanan iki asil aku anu mbiyen apa sawahku teko saiki ya urung balik Ken. Aja kok sawah, mas-masanku ki lho gelang kalong teko saiki ra enek lho deloken iki. Urung balik kan bapakmu. Lah aku ki pancen dalang tanpa modal. Wayang iki paringane Mbah Sukron, gitu. Gamelan iki paringane Mbah Sukron, sound system Bukesi. Aku ki dadi dalang modalku mung gedange mrotoli lho kan mung ana. Ah iya. Nah ngono kuwi golek bojo sing pinter, ngono kuwi. Sugeng dalu Pak Bak kok nembe rawuh ing pundi kemawon. Oh, ora senengane. Yaene mancing senengane ora. Ora mancing dhek live TikTok karo Mas Bayu karo Pak Abah Kirun karo Mas Joko Klenteng ngono kuwi. Wah sawerane jan banyu mili kok. Ayo. Ayo. Nano Labuh tresna prapteng layan. Awas. Truk perang brong. Niku ketento ya? Nggih. Ah ya aku ya ser kuwi arep negas. Ilate kecokot. Ilate kecokot. Ya ampun sing nyokot sapa? Sing nyokot sapa? Duk prang-prang napa, Pak? Druk perang brong. Ayo. Ah, tenan. Sing bener to? Sing bener duk peranggung. Nggih. Bismillah. Nggih. Druk perang brong. Pak, alah Duk peranggung. Ngebelo. Ngebel sinten? Bebelo guguk Bagong ora.
Mbebelo, Nduk. Ayo. Mbebelo wirat moyo Tan ngira, ya. Tan ngira Sri Huning. Gundul. Masuk gundul, Pak. Gugur ora. Ayo. Gugur mongko musti kaning tuban Alhamdulillah isih kelingan isih lancar. Ya Nduk, sak langgame sing kepenak Cahayu. Ya. Sri Huning mesti katuban lapat tresno duwene sapaya pati marang Raden Wiratmaya kang bos prasaja kanandur berhenti Sri Huning tatan grahita kang rinata kadange pribadi Tong. Wiratmaya putra Nira Dade. Regentong. Sira lawe Prang tak tulung ketaket. Prang tak. Dade dah, dade dah. Tang. Sri Huning putrane abdi mangsa pati nalikane Hitang dulu tang. Rinani. Nganggoman. Wah. Iki lek jan ngendangi Niken iki pas iki lek Pak Bak iki. Niken suarane bantere kaya ngono, pengendange kaya jaranan. Ayo. Apik ngetitenono ngene iki. Nenone ndak langsung ngono. Langgam mau ndat padake perange ora. Niku putrane ya hebat, niku dalang dari perintis kemerdekaan Madiun, Nduk. Wis kulino petok to? Nggih. Nggih. Sering. Lek Mas Bagong Mayang wis nate bintang tamu apa urung jenengan? Nate napa mboten nggih? Kula supe. Dereng. Oh, dereng. Nggih mangke, nggih. Mangke lek syukuranipun Pak Wali mangke nggih syukuran mangke nggih. Ning ketoke ora sida ketoke. Karo kanca sia-sia ora nggih. Nggih. Ya Nduk kan. Katresnane wirat maya dinampi dening Rara Sri Huning Tulu ditak tagih sanadyan wakasanira prapten lena halapun dah. negari
Terima kasih. Aja lenggah sik, Nduk, Iya. sisan. Nggih. Saya ganti tak kolaborasikan dengan sinden-sinden Madangkara. Ayo. Iya. Mbak Trihastuti mumpung gene jembar, Mbak Okvalica, Mbak Birgita, Mbak Winong. Ayo gene jembar iki. Ayo. Lagu senengane Pak E. Ya. Bapak Semar. Ya. Apa le? Karyanipun Ki Dalang Siswantara saking Laladan Kediri. Ayo. Ayo. Kitir Sumilir. Ayo. Ayo, coba. Ya berdiri yuk. Ayo. Kerja. Ayo. Ayo mangan bota-boto. Tenan iki sinden. Kowe molat-molat kaya bar tangi turu to nang kowe iki nang. Keram Pak kakinya Pak. Gerigingan Pak, Gerigingan. Oh ya mergo kesuwen linggo ya. Kesuwen linggo. Ah ya sorry. Engko bar iki kowe ngadeg terus ora apa-apa nganti tancep kayon. Enggak Pak, enggak. Mbak Tuti baik-baik saja nggih, sehat nggih. Sehat. Ah nggih. Sehat lahir batin. Mbak Ova, Lica. Nggih, pripun, Pak? Nggih, sehat nggih, semangat. Alhamdulillah semangat. Luar biasa. Nggih. Mbak Birgita oke. Oke Pak. Apa oleh-olehnya dari Pekanbaru? Kesel Pak. Kesel. Anu Pak, foto karo Pak Jokowi. Foto. Iya. Lah ndi ora kok upload? Gak oleh Pak karo. Sudah. Nah, kalau kowe foto karo Pak Jokowi ora seneng. Aku seneng fotomu lek ngangge kathok ireng cendak lho. Alah, kuwi terus mesti. Gel aku. Terus kene kayak Ternyata emoticon. semua ya. laki-laki itu sama. Guyon, Nduk, guyon. Malah serah percaya. Tegese aku senenge ngerti, wah sinden di tengah sibuknya masih sempat berolahraga. Ngono lho. Emang dalang tuh seperti itu ya rata-rata ya Ken ya? Iya. Kayaknya emang kayak gitu. Kalau Iya. dalang tuh emang kayak gitu semuanya. Ketoke ngerayu-ngerayu bojone ternyata hanya pencitraan. Iki omongane Jiro Luki mergo tau dadi korbane kabeh iki. Ayo, mulo. Nek aku aman berarti ya, Pak. Korban Aman aku apa? berarti. Hah? Kula Korban aman. apa, Pak? Apa? Korban apa? Lurah korban apa? Korban dalang ngono ya. Kecelakaan. Ora, nggih. Mbak Ova iki lho pinter sesama penarine. Oh, wah. Lah terus wong loro joget karonsene wah. Bablas neng kamar dek. Nyetel kaset tipe kan neng kamar. Oh, Kan kudu enek audione. Latihan gitu, Pak. Hah? Latihannya teng ruangan ngoten. Lah ya ruangan. Nggih. Ayo, ning tipe lah neng kamar. Ayo. Lah nguripne kan kudu masuk dulu. Klik. Madangkara ya kitir sumilir semoga masuk. Siap, maaf, maaf. Bapak yo ngene iki. Wah, jan wis. Bapake gur omongane tok ditenani wedi nduk asline. Ngono kuwi ora. Iya. Ditenani wedi keruan. Wedi apa? Wedi keruan. Keruan iki apa? Keruan ki konangan, Pak. Konangan to. Oh, ora wedi. Oh, ora wedi berarti arepe. Ora arepe wis tau konangan ping 3 aku. Ya Pek ta arepe padha piye? wae. Iya. Mula sing ati-ati lek golek calone sing ati-ati. Kang iki sing lanang sing ati-ati mergo ki ya wedok-wedok bahaya iki kabeh. Aku menjadi takut tambah dewasa ya, Pak. Iya. Wis kok golek pacar ya apa-apa kan nek sementing ora dalang ngono ae lho. Lah, betul ya. Ketoke lemu sakit tok tenanan to, Nong. Critakno janjane enek apa to? Trauma to kowe. Jeru. Dalang iki sajane semenyakitimu ki dalang. Enggak. Lah, Birgita tekon ngono lah emang dalang mana yang menyakitimu? Enek dalang kulon kono enek kok pancen enek kok. Birgita aja kok takoki ngono akeh deke yo. Lah iki kabeh dalang dicedeki ya, Pak. Wis dicelebung malan wis. Elek-elek dalang ora yo. Yo, kitir sumilir diaturake coba kaya apa? Kunjuk dumateng sedaya para lenggah. Oke, berpacu.